Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa qala Allah ta'ala fihi al-Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Shadaqallahul adzim. Panjenenganipun sesepuh ini sepuh ingkang nganggung mastuti dumateng pepoyan ingkang utamen. Para pangemban-pangemban ing praja satria negari ingkang kinarya kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Wabil khusus Bapak Ketua Takmir Masjid Al-Furqon Kanggutan Lor Kerto, Kanggutan Kerto. Nggih. Pak sinten? Bapak Suparman. Ketuane Pak Mudi. Oh nggih, Pak Mudi. Oh nggih, nek Bapak Suparman ingkang pundi? Oh nggih. Superman tenan ingkang kula hormati lan sedaya jajaran kepengurusan Masjid Al-Furqon Kanggutan Kerto. Ingkang boten saged kula piji setunggal-setunggalipun, ananging boten ngirangi anggen kula hormat dumateng panjenenganipun. Sedaya jamaah pengausan menjelang buka bersama Masjid Al-Furqon Kanggutan Kerto ingkang kula hormati. Sepindah lan utami kula lan panjenengan sami monggo sami mujahaken puji syukur wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang alhamdulillah wonten wekdal sonten punika kula lan panjenengan sami tesih kepareng pinaringan kesehatan, kesarasan, pinaringan kesempatan sehingga kula lan panjenengan sami waget makempal wajah wonten papan ingkang minulya menika. Ingkang ancas tujuanipun inggih menika sareng-sareng thalabul ilmi, murih ngilmu. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nyerat amaliyah kula lan panjenengan sami termasuk amaliyah ingkang sholih lan sholihah. Angsal tambah ngilmu, angsal paham ilmu. Allahumma amin. Ingkang salajengipun shalawat sarta salam mugi kunjun dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawah sagarwa saputra para sahabat nggih lumeber dumateng kula lan panjenengan sami ingkang sami mawantu-wantu sapanipun ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak-bapak saha ibu-ibu ingkang kula hormati, wonten ing alam donya dumugi sakmangke wonten alam akhirat niku perkawis niku aslinipun niku ming dibagi werni kalih. Perkawis menika wonten kalih, nek ora perkara apik ya perkara elek. Mung loro. Nek ora gesang ya pejah. Nek ora mati ya urip, nek cara ngaten. Eneng lor, eneng kidul. Eneng kulon, ana wetan. Eneng sugih, ana jenengan dhewe lho sing matur. Onten sugih, onten miskin. Ana susah, ana bunga, ana iteng, ana putih, ana kriting, ana
nyerode. Ra gitu. Ana ganteng, ana elek. Ana ayu, elek padha. Ana lemu, ana guru. Pun ngantos sesuk ning dina akhir enenge ya eneng swarga utawa eneng neraka. Niku dadi urip niku mung werna loro niku wau. Nah, diwolak-walik, digelar, diluntung, dikempit, diidit, direwangi ngalor ngidul ngulon ngetan. Niku ya mung goleki perkara loro kuwi mau. Weh kadang kecekel, kadang ora kecekel. Gek nek ditakoni tujuan urip niku pokoke iki nek iso ya sing apik, apik sing kecekel, sing elek niku ditinggal niku. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat At-Taubah ayat 51 kalau wau. Allah Subhanahu wa taala sampun ngendikaaken, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ayat niki dados jawabanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagem tiang-tiang munafik. Tiang-tiang munafik niku tiang sing nek omongan ora tau omongan jujur, mesti goro. Wong munafik niku gawene apus-apus. Wong munafik niku nek dipercaya mesti khianat. Lah tiang-tiang munafik niku nek cara kewan niku kaya blungon. Blungon niku neng nggone ijo engko melu ijo. Neng nggone abang melu abang. Neng nggone kuning melu kuning. Neng nggone biru melu biru. Kaya dek jaman wingi enten pilihan nika. Jenengan isih kelingan to? Nggih. Nek neng nggone si A, aku melu awakmu. Pokoke nek ro kowe mlayu ning gone si B, ngene ngene B omong, "Pak, aku nek ora ngono si aku tetep ora." Pokoke jenengan pokoke. Si B yo mantuk-mantuk. Wah, beres. Nyo duwite wah sasel. Padahal mau wis ngesak ning gone si A. Isih kurang blungone mlupat ning gone si biru misale ning gone si C. Ning gone si C ya omong, pokoke Pak, nang gone si A nang gone si B iki aku ora cocok, paling cocok ning gone C. Wah. Seli meneh, sel. Duwite disak sret ngoten niku. Mlayu mlumpat ning gone si D. Ning gone D ngelek-elek A, B, C. Wah, sing paling apik pokoke D. Ya, ngoten niku. Dadi ndek entuk dhuwit papat-papate. Oh. Munafik niku ngoten niku, ora wis ngapusi to, dhuwite gelem, akhire kan ora milih kabeh kuwi. Lah kabeh dijaluk. Gitu. Kabeh dijaluk, disak kabeh, sing penting dhek untung. Perkara wong liya ora mau rugi atau tidak terserah. Yang penting kita untung. Niku jenenge wong munafik. Pling-plan cara dene, ora militan. Ora nyekel siji yo siji, ngoten niku ora kok terus meh kono detail luwih gedhe terus oke. Kabeh diokeni. Ya gambaran wong munafik niku kathah gambarane. Wong munafik niku nek entuk wong liya angsal kenikmatan niku biasane ora seneng. Oh. Contone kaya awake dhewe, rasah sapa-sapa. Angger tanggane duwe dhuwit sithik ngono, atine serik ora?
Sere nek iso ki kenikmatan aja nemplek nang kono, nemplek nang nggonku wae. Tanggane duwe iki pengin. Akhirnya timbul rasa sere. Terus ketemu wong liya niku pokoke sing paling apik awake dhewe, wong liya ki sak ngisore awake dhewe. Niku padha, padahal rata-rata tiyang niku ngoten niku. Yen sewu. Niki menggambarke kula lan panjenengan sami. Lah Kanjeng Nabi niku ngadepi wong model ngoten niku jaman biyen niku pun kathah. Kanjeng Nabi niku paling susah niku ngadepi tiang-tiang model kaya wong munafik niku. Islam ora jelas, kafir ya ora jelas. Tobat ora? Mengko nek ning gone wong Islam kaya-kaya pendukung sing militan. Engko ning gone wong kafir ndek ngelek-elek wong Islam. Ora kanca karo Muhammad. Muhammad ki tukang ngene, tukang ngene, tukang ngene, tukang ngene. Ngoten. Begitu metu saka ngene gerombolane kafir, melu ten ngene Kanjeng Nabi Muhammad. Ngelek-elek wong kafir. Sing penting ning ngene Muhammad entuk baten. Ngoten niku wau. Ora yo kurang ajar tenan to model ngoten niku. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Contoh ning ngene masyarakat nggih kathah ngoten niku. Contone rasa dolor ati ya, menggo contoh iki. Iki kampung kula ngeten iki misale. Niki Masjid Al Furqon badhe mbangun. Terus ngunggahke masjid niki ming dana awale niku gadah dana 20 juta misale. Misale lho iki kurang. Nek kanggone wong sing militan berjuang ning agama sabilillah niku ndeke mesti piye carane duit 20 juta iki iso dadi akeh ben iso ngunggahke masjid. Ning kanggone wong munafik mbok wong ki rasae ngae. Duit 20 juta kok dadak arek ngae-ngae. Wis ora ngenehi semangat, ngendokke semangat. Nih duitnya tak cekle wae, ora malah to. Tak ubengne, malah ngoten. Akhire ngoten niku, ngendondoni semangate wong sing do arep sedekah, wong sing do arep bantu, wong kudune sing sedekah akeh ya dionekke karo wong munafik kuwi mau. Halah, kowe iki paling pol ya ming diapusi akeh-akeh sedekah. Sing sedekah sithik dionekke, sedekah kok ming sakmono. Lane bener to? Panitiane sapa to? Panitiane iki sapa? Panitia pembangunan Al Furqon iki sapa? Isih ngono kuwi meneh. Wonge kae tukang kredit ngoten niku ora. Wis reneng bener nih. Lah Kanjeng Nabi niku ngadepi tiang-tiang model ngoten niku. Ketika Abu Bakar, Umar niku do sedekah ora tanggung-tanggung. 300 unta, 100 sapi, 1000 dinar, 100.000 dinar. Niku ndeke malah ngendondoni wong sing sedekah kuwi. Sing arep berjuang, sing isoe berjuang ming nganggo nyawa tok ran tanpa modal, kendondoni. Kowe iki modalmu ming nyawa tok, melu-melu ngoten niku. Paling kok nek ning rembutan yang pengurus iki malah diseneni ngoten niku. Iki Muhammad. Nah, oh toh, mosok niki Allah ndangu Kanjeng Nabi Muhammad. Wonten surat At-Taubah ayat 51 niku. Muhammad. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Jawaban ngono. Oh, ora ngoten to? Nah, Kanjeng Nabi menghadapi orang-orang seperti itu, Allah Ta'ala niku maringi wahyu ayat niki wau. Muhammad, kae do omong ngono. Kul ngucap sira Muhammad, kandhanono kae Muhammad. La yusibana ora nyoba ing atase kita, ora mekenani ing atase kita, illa ma kejaba barang kata bakang wis netepake
Sapa Allahu Gusti Allah lana kanggo kita. Huwa utai Gusti Allah iku maulana pelindungi awake dhewe wong Islam. Wa 'alallahi lan iku tetep ing atase Gusti Allah fal ya tawakal monggo becik padha tawakal sapa al mukminuna wong-wong Islam kabeh. Lho. Lah kepiye wong munafik niku nyuwun sewu? Nek Kanjeng Nabi niku angsal nikmat, misale menang perang. Zaman bingen niku nek menang perang niku entuk harta rampasan jenenge ghanimah. Harta rampasan niku jute napa? Unta ana, sapi ana, pakaian perang ana, mas picis rajabrana ana. Wong wedok ayu-ayu ana, wong wedok tuwek-tuwek ana, wong lanang ganteng-ganteng ana, wong lanang tuwek-tuwek akeh. Niku wae. Niku do didum-dum karo para sahabate Kanjeng Nabi. Lah munafik niku ketika Kanjeng Nabi angsal kenikmatan sing rupa napa kemawon niku mesti njaluk bagian padahal dheke ora berjuang. Ujug-ujug Al-Furqan wis munggah 2 lantai. Oh, gara-gara aku lho kuwi Al-Furqan dadi 2 lantai kuwi tanpa ning aku nang kene. Ora bakal munggah. Jaluk bagian. Ning ketika Kanjeng Nabi niku nate ajeng perangan niku, perangane niku ning perang Tabuk. Perang Tabuk niku daerah Madinah sisih lor kulon. Nggih. Neng kono terkenal daerah subur, makmur, banyune kathah. Tandurane tanduran sayuran kalih buah-buahan niku kathah ten mriko. Bahkan ten Tabuk niku produksi terkenalnya adalah bunga mawar teniko. Dadi makmur. Pada saat akan perang Tabuk itu ketika 9 Hijriah. 9 Hijriah itu tangan 9 Hijriah niku Kanjeng Nabi niku ajeng perang Tabuk ning pas posisi niku posisi kering kerontang paceklik hawane panas ngentang-ngentang perjalanane jauh nglewati hutan sak panunggalane padang pasir lan sak panunggalane niku sahabat-sahabat niku rekaos ajeng berjuang. Mula Umar, Abu Bakar niku do sedekah niku ora tanggung-tanggung sing kula wasaken wau. Sing ra duwe dhuwit yo sedekah tenagane, jiwa ragane. Lah wong-wong kafir, wong-wong munafik nek wong kafir iki ketok. Wong kafir jelas ora melu wong Islam mesti dhewe. Kuwi wong kafir. Lah iki kan wong munafik iki ya kafir ora jelas, ya Islam ya ora jelas. Sehingga pada saat itu mereka akan berjuang dengan 30.000 tentara wong Islam, sementara tentara riko niku sekitar 100.000 tentara. Ya. Niku kira ngendondoni ora bakal menang kowe nek tak kandhani. Rasa sida perang. Padahal perjalanane niku kaos. Sehingga apa? Banyu angel, pangan angel, ngasek sahabat-sahabat sing ado perang ki mangane ming mangan godhong-godhongan. Ngasek banyu ra duwe ki unta sing nggo sangu do dibeleh, dijikuk banyune. Ya. Mergo apa? Nggo ngombe. Karena unta itu punya cadangan nggo nyimpen air. Iso 100 literan punjul niku nyimpen niku. Niku dicoba dibeleh, dijikuk banyune dienggo ngombe saking angele banyu. Lah wong munafik niku do mentul kisaran 83 punjul sithik. Niku ra melu. Nggih alasan ngene. Ning nggih ditampa kalih Kanjeng Nabi. Termasuk enten sahabat telu jenenge Murarah, Hilalan Ka'ab bin Malik niku dilalai. Dheke ya ora melu mergo memeng ra ngoten.
Padahal dheke ora wong rekoso, ora wong kurangan, dheke niku yo normal, jiwa ragane normal. Ora melu pilih ning omah, wong pas ning kono ki sing ning omahe kuwi ning Madinah. Ning gone ning Madinah niku posisi lagi eneng buah-buahan sing enak-enak do metu. Ning kono rekoso lagian. Niku. Akhirnya nopo? Akhirnya nggih Kanjeng Nabi perang, Kanjeng Nabi berjuang habis-habisan merangi wong Roma, wong Bizantium niku Romawi, tentara Romawi niku wau sing jumlah sak monten niku sing diperkirakan mboten bakal menang niku wau. Kanjeng Nabi kan menang to niku wau. Ya. Niku perang terakhir Kanjeng Nabi niku perang Tabuk. Ya. Perang Tabuk niku adalah perang terakhir ya. Sing diikuti Kanjeng Nabi niku perang Tabuk niku wau. Dari sekian ratus perang, nek Khalid bin Walid niku kan pedange Gusti Allah. Dia melakukan perang niku sampai 100 kali peperangan belum pernah kalah. Sing Khalid bin Walid niku. Ning posisi niki nek mboten klentu niki kisaran perang-perang terakhir Kanjeng Nabi. Ya. Menang. Niku wau. Enten 80 sahabat wong munafik niku lho, wong munafik. Rikala Kanjeng Nabi niku pun kundur saking perang Tabuk dengan macam-macam ujiannya. Niku terus ndeke kan wedi, mengke engko ndak ditakoni Kanjeng Nabi. Akhire napa? Akhire niku wong 80 kuwi mau do matur karo Kanjeng Nabi menyatakan bahwa dhek lera perang ki mergo ngene. Padahal napa? Ngapusi. Kanjeng Nabi pun pirsa. Akhirnya dijanji kalih Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi niku biasane nek ajeng perang niku, nek Kanjeng Nabi niku nek ajeng kesah mesti milih dinane dina Khamis. Dina Kamis, wektune pas wektu duha nika. Kanjeng Nabi niku perang Tabuk niku berangkat niku dina Kamis, wektune wektu duha. Mengke nek wangsul saking peperangan saking pundi mawon sing dijujuk kudu ngomah. Mesti sing dijujuk masjid. Salat 2 rakaat, mengke medal terus jagongan karo kanca-kanca sahabat niku wau. Beda karo awake dhewe to. Mulih sing dijujuk endi? Omah sike, wong kangen karo bojone. Kangen karo anake. Kanjeng Nabi mboten sik dijujuk saking lelungan ki mesti ten masjid. Kaya nek jeneng ajeng haji, nggih. Salat safar jenenge, nggih. Bubal saka haji ya jujuke ten pundi masjid. Ya ming pisan kuwi nek pas haji. Angger pas lunga saka ngendi-endi ya ora to. Niku pancen niku sunah Kanjeng Nabi. Lelungan. Terus bar saking masjid niku do sowan, dibaiat tenan kowe ora ngapusi. Nggih Kanjeng Nabi, wis nek ora ngapusi tak jaluke ngapura kemaring Gusti Allah. Dijaluke ngapura maring Gusti Allah. Kanjeng Nabi ridho, sing nyekseni ya ridho. Ning Gusti Allah mboten ridho. Lah wong telu niku wau kan wis tau baiat kalih Kanjeng Nabi, sik jenenge Murarah, Hilal, kalih Ka'ab bin Malik niku pernah baiat niku artinya berjanji, sumpah setia neng Allah, neng Rasulullah untuk tidak berkhianat dalam perjuangan bagaimanapun keadaannya, susah atau senang. Ternyata ndeke melu-melu wong munafik niku ra melu, ra ngoten. Ndeke kuwi ajeng matur kalih Kanjeng Nabi do wedi, nek ngasek ngapusi ki ya ora wani, diwanek-wanekke. Matur sik wong loro si Hilal karo Murarah iki matur riyin. Dengan alasan bahwa dia jujur Kanjeng Nabi. Apunten Kanjeng Nabi, kula mboten tumut wonten perang Tabuk. Janjane kula ten omah nggih seger-seger mawon. Napa-napa nggih duwe pun kula ya sehat. Ning kula gebujuk niku Kanjeng Nabi, ngapunten nggih Kanjeng Nabi, kula disuwunke ngapunten kalih Gusti Allah, kula mboten ajeng baleni Kanjeng Nabi. Sesuk tes melu tenan wis Kanjeng Nabi ngoten. Wong loro niku matur kalih Kanjeng Nabi ngoten niku. Niki wong loro niku posisine pun tuwek-tuwek ngoten lho. Pun tuwek ngoten. Dadi umure nggih selanjut nek cara. Sing isih enom niku garek siji sing jenenge Ka'ab niku wau. Ka'ab bin Malik niku yuswane tesih timur saka sak monten niku wau.
Kangap nggih matur kalih Kanjeng Nabi. Nggih ngenten Kanjeng Nabi. Diputuske napa perkarane? Kanjeng Nabi mboten saged mutuske. Aku ora iso mutuske perkaramu. Tunggunen keputusan saka nggone Allah Subhanahu wa taala. Jadi keputusan untuk menerima tobat 3 orang tadi itu dilakoni Kanjeng Nabi le nyuwunke ngapunten niku 50 dina 50 wengi niku Kanjeng Nabi. Melu katut dosane wong sing kurang ajar niku wau. Rak yo marake efeke niku misale nggih ten kerto niki enen wong kurang ajar siji. Terus kok jenengan biarkan saja. Tidak cara ingatkan, ya jenengan tetep entuk efeke kok nggih. Gitu. Mesti entuk bencana ki wonten ngene mengko. Nek mboten dhewe, misale ten mriki enten makom klothuk misale to. Oh, ngedeki klothuk ten riku, kulon masjid riku, telung nggon ngoten. Kluthak-kluthuk angger malam Minggu ngoten niku. Kok jenengan sing weruh model ngoten niku membiarkan saja, lah bahaya niku. Padahal Kanjeng Nabi napa ngerti ki wong munafik niki dijaluke ngapura kon baiat sudah berjanji. Kanjeng Nabi ridho, wong-wong sing nyekseni ridho. Ning Gusti Allah ora ridho kanthi perkara niku mau. Mula wong sing 80 niku jumlahe niku ma'wahum jahannam. Panggonane wong 80, wong munafik sing ngapusi Kanjeng Nabi, sing grogoti Kanjeng Nabi, pikiran zahir batine Kanjeng Nabi, panggonane iki ning jahanam. Mergo ngopo? Senajan Kanjeng Nabi niku ridho, ning Gusti Allah ora ridho. Arep Kanjeng Nabi ridho, ning nek Gusti Allah mboten ridho, ya tetep ora iso. Bari keputusan ini keputusane Gusti Allah, ora keputusane menungso. Lah awake dhewe niku wayang. Allah Subhanahu wa taala niku dalange. Lah dalang niku rak sik nglakokke wayang. Ora wayang sik nglakokke dalang. Kleru nek urip ngoten niku. Lah kok wayang kok malah dalange sik dilakokke ya ora iso. Lakonmu ki dadi lakon elek apa apik? Oh apik. Ya dadi Kresna, dadi Pandhawa 5. Lakonmu dadi apa? Rampung maghrib iki. Oh iya, sesuwe yo. Oke, sesuwe engko wedange le ngetokke ndak konsentrasi gitu. Ngapunten. Dalang niku tugase nglakokke lah wayang iki awake dhewe. Makhluk kabeh sing ning alam donya niku mung wayang. Sing nglakokke nggih Allah Subhanahu wa taala. Mula Allah niku netepke napa niku wau. Illa ma kataballahu lana. Kejaba barang sing wis ning kono ditetepke Allah, perkarane seneng utawa susah wis dadi ketetepane Gusti Allah. Didangu wis ma'wahum jahannam. Wong telu matur, tunggu keputusane Gusti Allah, nunggu wahyu sithik ya. Ditunggu ki ngang 50 dina, Pak. 50 dina. Padahal si Hilal karo Murarah kuwi mau awit dheke niku diparing keputusan Kanjeng Nabi. Dina nomor 1 karek ngasek ketuk dina 40 kuwi nangis ra meneng rina lan wengi mergo saking getune perkarane le berkhianat kalih Kanjeng Nabi. Bojone rak ya ngasek bingung. Iki nek sahabat nek tobat iki ngoten niku, ora kok tanggung-tanggung. 40 dina 40 bengi iki nangis ora meneng-meneng. Lah kek kepiye kuwi? Sing paling kuat Ka'ab bin Malik niku paling kuat. Aku sing paling nom, aku paling kuat. Pokoke aku arep ya nang masjid, nang ngendi-endi aku ngono. Padahal apa? Kalih Kanjeng Nabi niku sahabat ora oleh omongan kabeh. Wong umum kuwi ora kena ngeruri wong telu iki mau. Ben kapok ngoten niku. Dadi begitu neng pasar ki ora eneng wong aro-aro, dolan karo kancane ngeten iki yo ora eneng wong aro-aro. Begitu neng masjid ngo salat yo ora eneng wong aro-aro ki. Salam yo ora do dijawab ming diplengosi.
Mungkin nek kadung lenggan kalih Kanjeng Nabi pas salat ndek nderek salat ngoten niku engko pas bubar salat niku ming Kanjeng Nabi melirik ngeten iki terus kangge pernah ngingetke to. Ngoten niku. Mungkin nek Kanjeng Nabi mlengos ngoten terus ngetke ngeten iki genti. Dadi rawan inget-ngetan ngoten niku. Selama 40 hari 40 malam niku lalakone urung ditambahi sing luwih kangelan. Sehingga ketika wahyu niku pun rendet boten enten jawaan melih, Kanjeng Nabi ini utusan karo si Ka'ab niku wau, utusane kan matur kalih Ka'ab. Ka'ab niki enten Kanjeng Nabi niku nggawe keputusan ngeten. 10 hari ke depan pokoke jenengan ora oleh kumpul karo bojone. Maksude kon misah apa piye? Pun mboten jenengan pokoke ora oleh ngonoan karo bojone. Ngonoan ki apa? Ya kuwi, ngono kuwi. Ya ngonoan niku. Dadi mboten oleh kempal kaya nek wong bebojoan niku lho. Kumpul suami istri mboten saged. Akhirnya nggih niku wau. Ka'ab niku wangsul matur to, terus ngendika kalih bojone niku wau. Nduk, kowe saiki mulia nggon nembok musike ya, ngono. Kowe nang nggone mbok musike, engko nek wis eneng wahyu tumurun, bali ndene engko. Mergo perkara kuwi abot. Gandeng bojone Ka'ab niku nggih wong salihah to, ya dikon ngono mano. Ning bojone Hilal niku protes. Oh dasar Hilal eneng ora to kene. Bojone Hilal niku protes, ya. Bojone Hilal niku protes. Mergi napa? Lah Kanjeng Nabi ki radong apa piye? Malah ra ngedong-edongke Kanjeng Nabi. Hah? Dek emang sowan ten ngene Kanjeng Nabi. Sowan matur kali Kanjeng Nabi. Pun jenengan iki mboten mesake kalih Hilal. Hilal niku pun sepuh, butuh diladosi, butuh dicawiske napa-napa. Napa panjenengan iki mboten remen nek kula ngladosi Pak Hilal. Ya ora, ya aku seneng wae. Ning kowe iki ora sah kumpul karo Hilal Sikin. Lajeng kumpul pripun Kanjeng Nabi wong awet jenengan niku duka kalih bojo kula sedina awet dina ngasih ketuk sakniki mboten tau meneng lemuwun kok Kanjeng Nabi. Kok arep ngrembug ngonoan, wis ora kepikir ngoten niku. Ngoten niku. Lah keluargane Ka'ab niku ya akon karo Ka'ab kono mbok njaluk keringanan karo Kanjeng Nabi. Keringanan pripun to? Lah kan lho bojone Hilal njaluk keringanan untuk ngladeni bojone mangan barang. Mbok bojomu dijaluki keringanan. Mboten kula paling enom dhewe. Sahabat kula isih mobal dhewe. Mengke sak mangke nek kula tetep kumpul karo bojo kula berbahaya bagi nusa dan bangsa. Wis pokoke aku arep ngene iki. Tak betah-betahke 10 dina ra masalah. Gini. Pada hari ke-50 waktu salat subuh neng dhuwur omah tingkat Ka'ab niku wau salat subuh bar kuwi terus merenungkan diri kaya-kaya ki donyaku wis ora ndek donya meneh. Neng ndi aku wis ora eneng sik ngeruwi. Piye-piye kok kaya donyaku wingi jembar kok dadi cupet. Iya gek kepiye? Begitu ngoten niku enten swara bengok seru banget. Ka'ab. Seneng awakmu, tobatmu wis ditampa. Oh, ngoten niku. Aneng swara niku jebule sik bengok Abu Bakar ngandani si Ka'ab bahwa pertaubatanmu sudah diterima oleh Allah karena turun wahyu. Laqad taballah ila akhirih. Teman-teman wis nampa tobat sapa Gusti Allah. Sing ditampa tobaté sapa? Nabi, Muhajirin, Ansor lan termasuk wong telu sing diboikot 50 dina niku wau. Agek tumurun wahyu. Mang buka nggih mengke surah At-Taubah ayat 117. Nggih mang buka. Niku tampane tobaté Gusti Allah maring wong-wong niku. Ditampa lagek seneng. Lah, Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Perkara sing gegancetan kalih tiyang, Kanjeng Nabi wiridho, jaluke ngapura, wis baiat.
Kok Gusti Allah kira ridho? Kowe dadi laknate to, sing rekoso tiyang kathah to. Apa meneh kula lan panjenengan sami. Padahal napa? Gusti Allah niku nek panci arep gawe apik tiyang niku dicoba kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngendikake may yuridillahu khairan yusib minhu. Sak sapa wonge sing Gusti Allah ngarepe wong kuwi dadi apik mesti diparingi pacoban kalih Gusti Allah. Rupane napa? Mayusibul muslimah. Apa wae sing mengenani ing wong muslim rupane napa? Min nasobin saking lara, wala wasobin lan saking kesel, wala hamil lan saking susah, wala hazanin lan saking sedih. Hatta saukata saengga perkara riwai yusakuha sing ri kuwi mau nyocok illa kafarallahu biha angin Gusti Allah ki nglebur biha sebab kecocoke ri kuwi mau min khotoyahu saking keluputane wong muslim. Dadi umpama kula lan panjenengan ki ketiban coban ki sing tok pikir aja kok coba ki mesti coba elek. Nyuwun sewu. Kan pun dingendhake ten Al-Qur'an niku wae to. Perkara apik utawa perkara elek niku wis dadi ketetepane Gusti Allah. Jadi jenengan angger nyiarke wong mati rak nggih to. Wow, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula lan panjenengan sami niku gadane Gusti Allah. Mongko nggih bakal bali wonten ngarsa dalem Allah Taala dijaluk bali meneh. Lak mati rak jaluk bali. Begitu pula nek jenengan entuk kenikmatan, bangsa jabatan, entuk duit akeh niku ya asline padha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bar kuwi to alhamdulillah. Rak gitu. Lah wong Islam niku nek entuk nikmat syukur, nek entuk musibah sabar. Kabeh entuk ganjaran lho wong Islam niku wau. Endi ra ganjarane? Nek entuk nikmat alhamdulillah. Nek entuk musibah sabar. Sabar yo ganjaran, syukur yo ganjaran. Mula wong munafik niku entuk jawaban ngoten niku judeg pikirane. Lah piye wong apik elek iki kabeh sing nentuke wis Gusti Allah kok. Ora kok mung elek wae tok, angger elek susah. Nek entuk wong mlumpat-mlumpat. Padha posisine niku. Nek entuk seneng ya ora usah terlalu berfoya-foya. Dan begitu nek entuk kesedihan ya ora usah terlalu ngosek-ngosek. Sehingga tek wong niku nek ditinggal sedo niku ya Kanjeng Nabi nggih muwun sami. Ning muwune Kanjeng Nabi rahmati Gusti Allah kangge umate niku wau. Nek awake dhewe kan boten. Bapane, mbokne. Jara. Karo nyekeli sikile. Tur ling getune ora getuni matine bapakne ora. Wong asline wong lanang ki ra patek penting. Sing penting duwite. Ora. Le sambat karo nangis ki apa? Sesuk sik ngragati anake sapa? Ya ora. Aku sik goleke duit sapa? Blek. Padake wong lanang iki menggo bojan apa piye? Boten niku. Lah nggih to niku umume ngoten niku, sik ngragati sapa aku sesuk melu sapa. Lah kaya kok cupet pikiramu lho. Ya Gusti Allah. Sapa sing ngarusi awake dhewe? Ya Gusti Allah. Wong adake mbiyen eneng utawa ning dadi eneng ya awake dhewe ora ngerti. Arep dadi sugih to kire ya awake dhewe ora ngerti. Wong awake dhewe arep ngelola nasibe awake dhewe ya ora ngerti. Panjenengan iso ngampet ora dijabut ning Israil. Ora iso ta? Mas kula nggih. Fadlul minallah kala wingi nggih. Pak Kiai Khatib Masudi. Niku nggih mboten gerah. Cuma nek gerah tahunan niku nggih. Niku 1 hari 2 hari sebelum sedo niku kula diundang ngalen. Lek ngaloro lek jak jagongan kupyu ngoten.
bul ming pamitan. Nek ora ngerti nek niku, nek umpama Israil wis uwaru-werten riku rak yo let 2 hari niku sedo. Ning saking ngene Ki Kholik niku satuse garwane tahlilan bubar tahlil niku nyuwun sewu. Awake mboten kepenak. Kalih Bu Nyai Nur Nazifah niku matur, "Nduk, awakku ora penak mbok dilus-lus." Lah sing paling penak dilus-lus napa, Mas? Sikilku dilus-lus. Ning Pak Kiai Khatib Masudi niku daim maca Allah, Allah, Allah. Niku tasbih mboten nate medal lho, ten tangan. Kalih dilus-lus niku Allah, Allah, Allah. Saya liris bul ra ono. Rak yo apik tenan to niku. Ning arep ngono kuwi lelakone suwe to. Beliau diparingi gerah gula niku 21 tahun. Piye gelem apa piye kono, Ora dahar seminggu biasa. Ora dahar wedang, ora dahar anu biasa. Ming isai ming udut tok, ya kepiye. Sing iso mempertahankan itu ming keyakinan iman niku dhek bahwa segala sesuatu niku wis ditetepi Gusti Allah apik utawa eleke. Mula kula lan panjenengan sami monggo sareng-sareng nggih Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, ampun gadahi kaya sifat wong munafik. Seneng tok nek entuk nikmat, nek susah ora gelem, mesti mlayu saka kesusahan. Ngendondoni wong sing arep apik. Nyegah wong sing arep gawe apik, gawe fitnah, memperlemah perjuangan dalam situasi apapun. Niku kula lan panjenengan kudu kenceng nggih. Ben iso kula lan panjenengan sami sing diputuske kula lan panjenengan sami kali Allah taala niku keputusan sing sae. Yo nek iso dijaluk niku husnul khatimah. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, mekaten lang semanten singkang saged kula aturaken, mbok pilih wonten kelepatan ingkang kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun. Monggo dedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi paring barokah, paring ridho, paring tambahing ilmu, paring fahaming ilmu, pertemuan wonten sonten menika. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya mujibas sa'ilin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتغفر لنا جميع حاجات وتدارنا بها من جميع السيئات وترحمنا بها على كل درجات وتبلغنا بها الصلاحيات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرج الهم يا كسب الغم يا من عبد يغفر ويرحم نستغفر الله رب البرزاء نستغفر الله من الخطايا يا الله يا كريم يا مجيب السائلين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.